Nggih, Pak. Iki lurah-lurah kabeh, Nduk. Nek sing kene iki anggota-anggota dewan. Dewan apa? Ya Dewanti, Dewanto. Yo, manut ya. Seliramu bunga ki ana apa wong ayu? Aku kapan sangat karo panjenengan kok ya. Ya padha aku ya kangen. Aja ngene to Mas. Kok ati nek wis kadung tresno. Ati kadung tresno. Tak plengane entuk omah, Pak. Tak plengane. Pripun Pak jenengan ketinggalipun kok kados roh grahana. Bapak iki dalam batin ki yo nganu lho Mas. Aku kapan kok iso kaya Mas Jolang ngono kuwi ndumak-ndumuk ngono. Pak Ki mau ngrasani karo sing ngagem jaket sebelah. Nggih. Iya, MC-ne ku yo ora gadhek kaya aku tapi kok yo nasibe sing serondok penak. Jenengan nek ngendikan ora gadhek kaya aku jane jenengan karo bapak iki ganteng ndi to? Yo nek lah nek cara bojoku ganteng aku. Nek cara garwane bapake yo ganteng bapake ngono. Sing tukang nyeteli lampu iki sapa to, Mas? Ini. Natap untuku anget Mbak. Tuh, obat-obat untuku kok anget jebule kelebon ngene aneh. Ora apa-apa, Mas. Oh, iki lampu sing ndek ngenane bojoku purik lak njaluk lampu ngene iki, Mbak. Kok iso purik iki? Kamar mandi kon ngekeki ngene iki. Kamar mandi nganggo ngono terus kepiye konsepe? Nek tuku ning ndi Mas ngene iki tak deleh kiwan. Nek tuku ning ndi? Bojoku purik. Kok nek tak tukokno lampu ngene menawa iso. Jare garwane jenengan ngerti ngene sirahe bileng lho, Mas. Iya, bojoku ngene iki terus dijumputi ya. Marai hancur wong ora pengalaman. Lah nggih. Reti lampu ngene bingung mbah. Aku dhewe heran no, lampu kok iso ubeng-ubeng ngene ya, Mas. Iki bojoku tak jak resepsi. Nggih. Lenggah pinarake kaya mbak-mbak iku cedak kipas angin. Terus aku. Lah kok isin ngapa? Lah ngadeg-deg ning ngarepe kipas angin terus karo ya Allah. Iki garwane jenengan nembe sumuk, Mas. Bunda ora pareng ngono, Wih, Bunda. gayane ngundange Bunda. Iya, wong mesra. Wong omah-omah kudu mesra lho. Biasanya jare mah ngono lho ya dadi Bunda. Ngundangku sae tak leh. Ileh. Mone mah ngono. Tanggoku do iri diarani ngundang mamah. Lah jebule. Jenenge Sulimah. Sulimah. Diarani ngundang mamah. Lah iya, kemajuan saiki. Yo wong ki kudu sabar. Kanjih to. Perawat, tani, piyaga kuwi nek ape ngagem garwane nganggo kode. Nganggo kode. Iya, nek manteni padha-padha perawat, angger sing putri wis ning kamar, sing kakung nembe mlebu kamar. Terus langsung klincak-klincak karo muni. Kode. Tuntik ta ora, Dik? Iya, wong perawat kok. Oh, perawat. Oh, nggih, perawat dari segi kesehatan ya, Mas. Beda nek karo wong tani. Nek wong tani piye, Mas? Sing kakung wis ning kamar, sing putri nembe mlebu kamar. Terus napa? Langsung nyentelno klambi karo pluku ta ora. Wong tani ya. Kuwi nek tani. Iya. Lah nek guru, Mas. Nek guru ya iya. Guru ki sing paling bahaya iki guru TK ora duwe kapok. Lah kok iso? Aku tahu guru TK untuk guru SMA. Sing kakung mlebu kamar langsung ditawani ngene kok. Ayo diulang lagi. Tenan iki andani. Ya kabeh supaya mujudna keluarga sing sakinah mawaddah warahmah dan harmonis. Nggih to. Ya, bacetke no. Nggih. Suara sulit
iki sapa to? Jejere menungso iku tugase apa? Wong urip aja lali saka sangkan parane. Lah bibit kawite saka ngendi? Awake dhewe aja ngantek sombong kudu eling sangkan parane lho. Ngono ya Mas ya. Iya. Kudu eling Sangkan parane. Sik. Ket mau tawas nang sangkan parane kok tekan kene. Lah mbiyen nak do kok kono kabeh to, Nduk. Oh iya. Iki dadi supaya eling lan waspada karo ibu kaya dening pangeran Katon. Oh nggih. Wong kok iso wani karo ibuke, oh neraka jaminane. Oh nggih ya Mas. Ora oleh hidup dari seorang ayah, materi ayah yang mencukupi, ibu Seorang yang belum ibu. mentah lan ibu sing lairke kudu nggih. mituhu. Anjing. Oh, Mas Kita hormat Tamu. kali Bapak Iya. Ibu ngoten nggih Nah, Mas. Bapak Lurah sembah nuwun. Pak Lurah meneh. Kandhani Pak Petengan kok Pak Iya Pak Lurah. Petengan, iya Pak Petengan. Pak Lurah niku lho Mas sing brengose kaya korden. Kita. Menika lho. Nun Lho sewu. brengose kaya korden ki kira-kira diparan ora sisih. Nuwun sewu Bapak, menika Mbak Lurah Estu. Nggih. Oh, alah. Biasane piyai kakung angger ngono kuwi. Pripun? Ora kersa dhahar sego jagung. Lah kok iso? Ha, segone entek urung wareg kok kakean sing temingsang kok lho. Masyaallah barokah. Iki nderekke termasuk keluarga besar. Oh nggih, sugeng pinaraan Bapak nggih. Yo, bacotake neh. Ya pati Apa sida apa ora Yes, sowan ning maitan daleme Pak Santoso penuh perjuangan. Nggih. Wah, ya Allah ki nek nandur rezeki gelar rezeki ora kira-kira. Nadyan to kene ning gunung ning kiai kene makmur. Makmur Lemah ya, Mas. ripaluh jinawe. Ah nggih. Daleme apik-apik Jenengan mau nganti bingung to. Iki Bingung. le ngusungi material terus Lah piye? iso. Lek munggah ngene materiale akhirnya terus tak pupus. Terus? Wis ben dadi pikir dhewe. Kesel aku. Lah iya nyapa jenengan mikir di supir Ya, iya, atau Kak. apa dipikir karo supire dhewe kok ya. Mbaknya nanti ikut nyanyi ya. Mbak siapa ini Mbak namanya siapa? kalau boleh Kenalan tahu? dulu Mas, kenalan Iya. dulu. Mbak siapa Sama ini? Mbak Cantik. Mbak siapa? Namanya Mbak siapa? Mbak Nani. Iki putrine nggih. La. Sing mbok lilik Pak ki Pung sing dhewe ndi? nggih, Pak Pung dhewe nggih. Nggih, Pak Pung dhewe. Sing mbok liling ki sing ndi? Boke. Oh. Lah mboke ki malah gila iki Mas. Alah, Ibu. Iki lho, sing tak liling kene malah sing kene gremeng. Piye? Kul wa ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kaya ngerti gendruwo. Kok apa ndasku kaya danyang ngono to Mas ning. Ora pati ya. Ora. Iki nuwun sewu, jenengan syuting streaming sampun dangu dereng nuwun sewu. Pun dangu napa dereng? Mboten saweti Mas, Pun mboten dangu. saweti. Oh, ampun beda kasih nggih. Angger pas ndasku dienggak-enggokno ngene kok, Mbak. Kok dadi merusut ora ngono kok. Ki Mas sing asline golek gambar sing cetha kok Oh, ya, gawe piye to, gambar Mas? sing Nggih. cetha. Iki kok ora cetha kabeh ya Mas ya jane iki piye? Aku malah sak nasibku barang ora cetha kok lho. Ora ming wujute. Oh nggih. Loh, kok ngaten Pak? Disenengi ditanggap. Oh, disenengi Iku ditanggap. wis diuni bapake kok. Diuni ngono ya Mas ya. Kira-kira Sok nek aku entuk arisan tak nanggap. arisan apa iku? Nek arisan keluarga. RT. Halo ibu-ibu nggih, sabar nggih. Oh sebelah kono dereng jenengan Ibu-ibu anu lho rame Mas. Lah, ketoke ape nyuwun foto karo aku. Nggih Alah. sabar nggih. Sabar ya Allah. Bu langsung jawab, takut. Jujur loh Mas, Bu Eki. Ora.
kandhane Nek sing kok. ora takut iki berarti wis kulino sakanane. Ambek sapa ae mesti blater. Nek sing takut kan urung tau ngerti. Nggih. Oh, wong lanang ganteng elek wong sing digoyo Mau garaine. jane jenengan arep tindak mrene sowan wonten daleme Pak Slamet menika. Iki mbok ya disetrika sik. Ben rada kenceng, paling ora perawatan apa piye ngono lho, Mas. Tak andani. Piye? Iki ora perkara disetrika lan urung. Iki terae ana isine ta ora? Tutukno sik. Sik tak balekke momo aku ora tau ngaku ngene. Bapak mboten sah. Alah. Ampun. Nggih. Kula niku pun jenengan cukupi kabeh, pun dicukupi sembari kok nganggo ngene. Suwun ke mbah ibu. Walah tibake. Lah aku ki kepiye to ya? Wong karo Aku ki bapak wis tenan kaya kok ya. dulur. Sembah nuwun pripun? Oh. Mbah aku malah didoni ya. Bingung aku karo bapake. Kok diaturke ya nak ya? Nggih. Ya dibacutke. Kumandang suarane numpak prau tengah segara mesem guyu rasa tandha tresna ora kejangun tampil kuning bejane sing lagi sumanding ana nek ya ngono aku nadyanto nembang dirasani ibu-ibu aku ya krungu Oh, krungu to Mas. Iya. Dirasani piye Mas? muni ngene iya iku ndek mbiyen sing dadi Yan Santang muni ngono iku buke muni ngono Yang santang bagian apa sih tak ngono? bagian nyumet mercon Yan Santang kok bagian Lah apa wong Kian Santang kok Yan Santang iki pangeran alit saking Cirebon tapi kan piyayine bagus. Loh, aku mbiyen yo ganteng Lho mosok Kian Santang klinting kabeh oh, Mas. ora percaya tere aku mbiyen iki ganteng Terus? nyumet mercon ning Kebledosan. ketoprakan malah mbledosi ndasku terus Dadi dadine kaya rekar-karuan. ngene ya ora sik awakmu kok muni aku elek Piye? umpama awakmu milih aku apa sing nyuting iki ya iki tak bidoi bocorane Iya, piye? iki isih nom Heeh. ganteng Heeh. duwike sithik Ya, terus? nek aku Heeh. Eli utange akeh ayo mbok pilih ndi Ayo tetep milih Mas wong jenengan elik wis utange akeh. ayo kowe jek nom tak jak nyaru utang Aku gak. kowe iki yo wong ki aja medak-medakke Aku ya tetep milih Mas. Iki ayo Mas. kowe milih sapa Mas. aku mbok tolak Ah tolak. ya wis wong gayamu Melok bapake jare Mas jenengan. Jenengan disiyo-siyo melu bapake. yo alah kono neh ra didades sing ape melok sapa yo yo rasakno yo wong urip ya aja perkara ganteng karo elek Oh ngono to. wong ganteng elek wong sing dienggo randase kok Lah terus ya wong kaya duwe ae iki lho. wong tirah utawa rupa iki menggo tandha kae lho Pak Slamet kae lho Pak Daya kae lho Pak Lukita Heeh. oh padha wae batine iki padha wae Ngono padha ya Mas ya. ya yuk bacotke Sih. Oh iya. sik Buke kok ngantek kepingkel-pingkel ki ngapa ta, Bu? iku ora malah nemen neh Piye? ngawur iku sing melok sinetron siksa kubur ngono lho Bagian apa, Bu? sing Bagian ngarep apa? iki lho sing ngarep kudunge uren Bagian apa, Bu? Ngono. Oh, Asane jarene bagian dadi jenazah. iki lho sing ngarep gayane diteni sesuk nek ana urusan mbek aku gak tak lancarno iku anggotaku kancamu lho, Mas. kancaku Lah nggih. kanca Bang Mekar iku Mosok Bang ora Mekar. ngantel ya diteluske
Mas.